spesial untuk tamu undangan semua. Monggo Mas Men. Sugeng dalu ati sing biyen tau ngelarani wis suwe rani kowe lu ngomong masalah sepele kowe golek liyane tambah long yakin kowe teko nambah samsara ngerusak tatanan ati sing wis pengen lali karo gedhe dure dalunganmu. Ayo Mbak Nur rene munggah. Aku wis ora gagal kata luka wis cukup wingi rapingin galeni Mario kamu tulanan ati wis wayahe kowe kakek lenjani udan tangi ati saiki wis rada terang masih yo isih kakang kelingan kowe sing tak sayang saiki mung crita lara otak kebekas ning dodo ati sing mbok paringi wis cukup ra bakal tak baleni. Ayo Mas Wanda naik sini loh. Yakin kowe teko nambahi sanusara ngerusak tatanan ati sing wis pengen lali karo gedhe dure balunganmu. Aku wis ora gagas kata luka wis cukup wingi ra pengen baleni
matur nuwun kembali ke MC monggo.